Sepangnya kan kalau saking Boyolali, kalau di dalang, dalang Susilo Tenggereng. Tapi biasa kalau saking Ponorogo, kalau di Rawuh, Ibu Bondan Sutrisno. Iya. Kalau biasa kalau. Bapak Anies Rawuh wonten Boyolali, wonten Gubuk pulau. Wah. Iya. Mugi mawon, Allah ngijabahi Bapak Anies jadi presiden. Iya. Ini kalau ngambil dandang kulo ore-orean, misi visinya Bapak Anies. Baik. Belok Mas, belok nem. Nggih, yeah. Mas Bowo. Ceng sae lho Mas aja kalah karo wira swara kene lho. Nggih, barang apik. Ayo milih Presiden Pak Anies. Dasar jujur pinter lan prasaja. Wes cetha visi misine sekolah iso terus pupuk murah seneng petani pro nelayan berlayar gampang solaripun rego sembako tur murah BPJS gratis BLT soyo gedi. Rakyat dogem biro. Luar biasa, tepuk tangan untuk Mas Sri Susilo Tenggereng. 82. Weh, matur nuwun ya. Dal. Nek sing mingko dalang pondok iki dalang pondok tenan. Matur nuwun. Pandha. Matur nuwun. Nggih, Mas Sri. Nggih. Beliau ini seniman yang luar biasa. Tapi memang ya. Pak Tengkleng ini seniman luar biasa. Yes. Pas pas kula mampir pendalemipun Boyolali, panjenenganipun mengumpulkan seluruh budayawan dan aktivis di Boyolali. Dados ten Boyolali Pak Tengkleng iki napa nggih? Rujukan. Napa rujukan itu? Narasumber. Narasumber. Parang poro. Yang ngayomi semuanya. Nggih. Insyaallah kita berkat kita kelang panjang umur. Amin. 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 Mbak Nawi ngaten cekap. Nggih. Ngaten kanca-kanca kagem ngiringi Bapak Anies pedak saking inggil tundur dateng papan Palenggan kula nyuwun sinom Parijodo. Oke, oke, oke. Ya Mas, monggo sinten Mbak Yu, Mbak Yu. Alhamdulillah. Oh,
Pijak gamblang cetok terwaca gantipun Bupati Baswedan awal sampai akhir insyaallah sampun kados dene kejugurkan Wukir Sari kalau beran seganten madu.